Rumati barang tuwa iku sing telaten. Rumati barang tuwa. Wis ngene iki ngrumati barang tuwa sing telaten karo sing ngrumati tuwa barang. Iya. Mendinge ngene yo. Lah iya. Wah, tapi ngantek menceng-menceng ngono piye, Mas? Piyuh miyo akeh ngene lur. Mulai 3 juta ngantekan 4 juta neng iki lho. Rawonan, Mas. Rawonan iku pira urut? 3 juta susuk. 3 juta susuk. Iku 8 susuk. 8. Iki rada larang muga iki Mas sedripe badhikan 4.000 luwih. Oh ya. Langsung iki. Sing iki 3,5 kok mek susuk moto. Ya, oke. Kok entukan ae, Mas? Tahun piro, Mas? 20 Mas. 20 kondisi. Istimewir. Regane? Regane 18 nego. 18 nego yo. 18 nego pajak yo. Ya oke. Oke. Montor kuno Grand 99. Montor kuno Grand 99 6.500.000. Nego kondisi mulus. Restorasi. Oh. 2011 lur, morning. Peleke loro. Ora mbok iklanno kene iki lek. Ora mbok iklanno lho. Peleke 2 iji, bonus pelek 2 iji, 7.700.000 nego pajak anyar gris. Wes mending cah, piro iki lur? 5 juta susuk ya. Surat-surat BPKB only. Iya, wes. Weleh. Lah bojo apike tak weno nek dijaluk. Iya. Oke. Wah, iya oke. Montor gedine ngene mok 19.500.000 nego lur. Tahun 2021. Loh. R15 Fitri. Good kondisi. Muninge ngene lho. Montor gedine ngene mok 19.500.000 nego lur. Tahun 2021. Loh. R15 Fitri. Good kondisi. Muninge ngene lho. Welah L2 Super. Tahunnya 83. Kondisi yo hampir super. Hampir super. Muninge ngene. Pajak hidup. Pajak anyar ya yo. Anyar. Pajak anyar. Lho ngene aneh nang JHP ngene. Restorasi tapi apik. Terus mambu bulak. Ya, engko dunek neh, sia. Lho tangkine utuh. Oh, enggak ada yang bocor. Gak ono sing bocor. Keren. Regane 8 jutae, 8 juta. Unek oleh. Wah. Yes, tukang unekno. Weh, mesine halus ora majat. Tuh, lampu-lampu nyala, pajak baru, plat baru. Harga 8 juta aja L2 Super. 8 juta aja bosku. Jos kondisi top.